Namastu namasida mas ning jagat karana Sirantana kawisaning bisana sana sinawungan wilapa estu masih lestantun lampeng Buddha jinantur tutur kadila teturunan mring panas jeng praja Winursita ngupung paramiskra tuming jaman purwa Winarta mengko tumangkun pelambang kang matumpa Traengkang drama-drama panggung sang murwing kota nenggi negari pundi ingkang kakwadi dasa purwa eka wilangan sejat dilili dasa 10 purwaning kawitan Serajan kathah kawul pinter padi nagari sewu tanganuk sadasa 100 tan antuk kekalih Hanenggih ngingkang pambukaning carita ya purwakaning kandha ya kang ngapantes kene berbuka murciting kawi ginambarna adeging nagari Ngastina ya kraton Gajahaya ya Liman Benawi ya kraton Kuru Janggala dingune caritane kraton Ngastina kraton Pujan kang amu jangga kraton Ngastina pendhita kang gentur tapani Sang Tapa Begawan Palasara senajan to pambukane negari Ngastina den lenggahi marang Nalendra mestaka Liman pengawak jalma ingkang ngajejuluk Prabu Gajendra Muka nanging sawusna surut Prabu Gajendra Muka bulih dadi alas gung liwang-liwung ingin ngepareng adamel pepadang kang sarta babat-babat swasana kang rungkut ngajeng wis kasebat Sang Tapa Begawan Palasara nganti gemelar ingkang jaman samangke senajan katon Pujan nanging dalam untuk kundang mungkin monco negari lamun agung wibawani ageng kumarani ayom nayakane ayem kawulane Werdine agung kathah purane dimonco praja kang sawangan ungkul tanpa krana dibaging Pancakara kathah para ratu kang teluk ingin tanpa kajajah ing pengangkah amung arsa ngudi marang sawabe kang tetinggal negari ing pengangkah para ratu Mancapraja mung arsa ngudi marang kautaman Pramila Narendra Ngastina menang ngrayang mestakane negara liya tegese wong agung ing Ngastina samangke menang
ngrayang pestakane para ratu-ratu Mancanegari. Werdine ageng ora ngomongake para Nalendra Mancapraja. Senajan to kawula Mancanegari kathah kang samya anggana raras. Tegese anggana raras kalincut, kepencut, keperanan marang puyang kautaman. Senajan to ngajeng amung sambung dagang sawetawis marang para kawula Ngastina, nanging sawusna urmangsa eca tur sekeca mapan ing wewengkon negari Ngastina. Nurasaya sudha kawula Mancanegari kang nderek gesang wewengkon negari Ngastina ing sawu mbuh candrane ingkang samya amangun bale wisma ketingal jejel apepet adu juke tepung taritis tumpang talang sambung blandar. Ing ajeng acara itu ayung nayakani Yeti Lamonta para sentana para nayaka tansah bisa amawas diri tresna marang kawulane nyanggemi tumraping pakaryan angesti marang dawing ratu ing ngono bisa njungguhake marang sawung kawula kelawan Gusti tegese para nayaka praja ingin nyekel panguwasa negari lan para kawula cilik bisa manunggaling karsa pengangkah gayuh katentreman tansah bisa kawujudan. Ayem kawulane werdine ayem Yekti Lamonta tata tentrem kawontening kawula ing Ngastina tanten kang nindakake Durjana datan wenten kang merengkang saka paugeran negari atut runtut ing pengangkah amung anggayuh tata rahayu negeri. Dasar para kalih Ngastina sami darbi paugeran ing ngarsa sungklada ing madya mangun karya tut muryandayani. Pinunggal candraning negari nenggih ingkang samangke pinuju ngawontenaken pasiban Narendra ing Ngastina putra Pambayun Sang Tapa Begawan Abiyasa iki samangke jejuluk Prabu Dastarata. Sinuwaka den gandeng marang ingkang Rai Dewi Gendari Yekti Lamonta ing kono senajan to Narendra darbi cacat wuta. Ngagem busana ing pating gredhal pating ngaki dipinar Ratu kang sugih bondo jumlah tenging padaran Jawi ageman wong agung Prabu Dastarata. Pepandir Pranayaka Prajogan keparengayun datang kantun ingkang putra Raden Kurupati kang wis pareng wonten pengkerang Rama Prabu Dastarata kang munggi ngarsa rekan patih Harya Sengkuriya Bambang Soman Raden Tri Kantalpati sinambit marang Wiswana Sang Tapa Begawan Dunaduna Raden Dursasana ingin ngepareng ngatur marang sengganing Puradya Bala sirep tan ana kang samya sabuwara ning waringin datan mobah maruta datan lumampah sireping pasiban ditiwanci song-song gelap kabuyung minggah setunggil melacinani kinar pertondo wong agung ngarsa medharing sabda kageting Puradya ngangsek piswani surak bata rubuh mepet balerti kaya jumplang-jumplangna jagat cipta wiringgane Puradya tim para nayaka eka maju saksen pangkang dodok
nyatlangening kaya pandang surat dikene sirnata padang soroti kekunang sengkar badang kasorang pacaran kekono imo anam ing ujung pasare mongso ketiga sining wono Sridinoning pasiwakan busana sutara kang maneka warna Sebagung puspiteng udyana nyang pantra kang sarwarukma kurenenggang kang manik Narawata para prabanyo
semirat kanyaring necok liwaran lir kilat sisiring tadek wimbo kekonto kang amrit katiping maruta katiping maruta mandhap separan kang mangambar kungas ngepeki jroning masewakan jroning pasewakan Anggang Puspiturung kasiling samirana ambrek sekar kadung kang mangambar kungas gantaniro latar baulanggin singkatan awrat jagat dewa Bathara Gendari kula nuwun pantuwun paring adawuh Kanjeng Sinuwun iki anak-anak wis padha ngadhep inggih sampun Sengkuni ya wis ngadhep inggih sampun Sinuwun Durna wis ngadhep inggih sampun kuwi pendhita anyar wis sowan inggih sampun Sinuwun Adikudi Patih Sengkuni wonten paring ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu marmo jeneng sira pun Kakang timbali pawartane kabeh Purnaiku Praja kepiye ingenipun ngengrahi sedaya Purnaiku Praja sami sayukap tim kang abadi nggayuh dhumateng katentreman langkung-langkung para kawula senajan namung saben atara warsa sami ngaturaken beli bekti wah blondong pengaringan tidak merang Siti Sewu kunjuk ngabiyanto ing Koko Prabu lunuk ya wis yen pancen kaya mengkono senajan Yai Patih Sengkuni kuwi wis ndungkap yuswa nanging nyata lamun to bangkit pangaturing negara kula nuwun inggih pragana wulung-wulung kula ngestaken dawuh sakderengipun prayogi kepareng ingin ngaturaken sungkem pangabukti Koko Prabu banget panarimban pun Kakang mestine Mbak Ayu ora perlu mbageke mergo wis ajeg nggonmu ketemu marang Mbak Ayumu Gendari mekaten Koko Prabu endi Durna ngendi wonten dawuh Koko Prabu rada maju nggih kowe pamong apa jenenge pendhita anyar nggih Koko Prabu ngetokno nggonmu labuh marang pun Kakang nggih Koko Prabu Rarjo oh nggih awit saking paestu Koko Prabu kados
manggih gawe dadan sungkem kula konjo Koko Prabu. Iya tak trimo Kandi Bungah Yayi Begawan. Kali nggih Koko Prabu. Kepenak nunggu lungguh. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Ketok apike sampean? Nggih dicuni. Pun sekecake. Nggih. Anak kula nang Kurupati ngadhep. Nggih, sampun wonten ngabyantara Kanjeng Rama sungkem pangabekti nggih. Yo, tak tampa Kandi Bungah prayoga nunggun mulungguh. Ngestaken dawuh. Dursasana ngendi? Anakku sing dipah sing gagah. Wonten wingking Rama. Raharja ya saking painipun Rama kados winantu ing kararjan sungkem pangabekti kunjuk nok. Anak kula nang sing gagah tak tampa Dursasana. Nggih. Kabeh wis tak bagekke merga ingkang nyuwun supaya pun Kakang wiyos sangka ing Datulaya diajeng ngendari. Arep ana rembug apa padha rembugen aku tak trima midhangetake. Merga pancen iki mau dudu dina pisuwanan nanging pun Kakang kudu pineksa marang diajeng ngendari supaya midhangetake tumrap rembug sing wigati. Panjenenganipun sinuwun namun terima kendel. Yo, aku tak trima kendel. Sengkuni Wonten dawuh Kakang Mbok. Duk nalika semana ngrekadaya patine Pandhawa lan Kunti Talibrata dilebokake bale gala-gala ana kutha Wanarawata. Kepiye pawartane Sengkuni? Apa wis tumekaning pati apa durung? Lan lakon bale gala-gala dipaeka dening Kurawa. Kepiye Sengkuni? Ih. Yen Kakang Mbok Gendari mundhut prisa bab kawontenanipun bale gala-gala sak samunipun Pandhawa dipun krenah ngunjuk waragan ngantos mboten enget Purwaduksina lajeng bale gala-galanipun besem dhateng Kurawa satemah Pandhawa sampun dumugining pejah. Kakang Mbok leng-leng ramyang kang drewang Candra katangan Sumuing bias katuh dan krem-krem triya manawung triya manawung kekuwung ingkang wisesa wangawi sesa tanana kang kuciwa raras tanana kang kuciwa raras sik Sengkuni kula Koko Prabu sakuse jeneng para ditimbali marang Mbak Ayumu Gendari lara-larae aku midhanget pawarta lamun to bali golo-golo kobong kuwi pancen niat diobong ngono to inggih Koko Prabu banjur jeneng sira ngaturake lamun to Pandhawa bisa tumekaning pati kuwi bisa tok pesthekake sampun ana bangke pira iki miturut pretangan wonten 6 wonten 6 wanda tak omongi ya yen Pandhawa tumekaning pati mestine kudune ana 10
siji Kunti, loro Wijakangka, Wejasena, Permadi, Titen Canthen, Semar Gareng Petruk Bagong. Mergo Gareng Petruk Bagong kuwi abus pisah marang Yai Kunti lan Pandhawa. Yen ana 6 kuwi ya bangkene sapa? Lah Semar Gareng Petruk Bagong ning ndi? Saman semerep dolan. Lho. Kok jeneng saenake dolan. Lah kula ya ora mes padakake kok. Nanging miturut pawarta ing samula tampi diduni kadosipun leres ngidajeng ngendikanipun Koko Prabu Dasrata yen Pandhawa mati kudune 10 bangkene. Ora coba sengkuni. Wigatekno wis padakno sing temkaning pati kuwi sapa? Kula tak kepareng munjuk sawetawis. Leres ngidados ngendikanipun Paman Sengkuni sak samunipun bali golo-golo dipun besem kinarya maeka dhateng pendolan Ibu Kunti. Kasunyatanipun wonten Kuwanda 6. Lajeng dipun wastadaken dhateng para putra-putra Kurawa. Jebul menika ditibangkenipun Kunti lan Pandhawa ngemungaken Hyang Kuruncana Sarimbit lan kawimbuhan tiyang Sudra ing suwanipun ngemis dipun cemplungaken mlebet wonten bali golo-golo. Dados menika didik wandhanipun Pandhawa nanging Hyang Kuruncana sekalian. Mujatur mekaten Kanjeng Ibu. Lah Sengkuni lek nggone migadekke kepiye? Kok dadi maeka Pandhawa ora bisa mati? Lah iki ngene ya Diajeng. Iki kena dienggo gawe tulodo. Senajan to kepiye wae pati urip ku sing duwe dudu kowe nanging ingkang kuwasa ing kagungan. Mbok menawa pesti durung bisa nemahi tumraping Pandhawa, kanyatan durung bisa tumekaning pati. Dadi kurang dikuwasa nyawane Kunti lan Pandhawa. Mula ya aku njaluk Pandhawa kudu digoleki nganti sak ketemu. Pamriye ora bakal tak paeka nang kepuraku tak lengser saka palenggahan bumi Ngastina, negara Ngastina tak pasrahne marang Yai Kunti. Sapa ing bakal dijumenengake ratu? Aku lila. Mergo apa? Aku ngugemi perkang sarta pawelinge Yai Pandhu kang wis kaweca ing ngarep. Ngono ki Dari. Saben-saben kula ngrembak Pandhawa temtunipun sinuwun ngendika mekaten. Sajae kok ngeman karo Pandhawa, ngeman karo Kunti, menawa panjenengan menika sampun kagungan raos tresna karo Kunti. Lho, aja cemburu dhisik. Ngerti penjuru barang. Penjuru niku napa? Lah nika mau ora teges bakal seneng karo Yai Kunti. Ning aku mung nuhoni wewaler wiwit nalika jaman Pandhawa dipaeka gegambarane lan perlambange golek manuk Dedawa 5 sing nunggah susuh. Nyatane kuwi apa? Bareng aku ngerti Pralampita kuwi jebul Ngastina bisa cekel marang putraku yen kawujudan patine Yai Kunti lan para putra-putraku Pandhawa. Nanging nyatane apa? Nyatane ora kelakon. Banjur Yai Gendari ngreka daya supaya kumpul Pandhawa tok lebokke nang bali golo-golo. Aturmu lamun to bali golo-golo kobong kanyatan diobong marang Kurawa. Nyatane apa? Pandhawa ora mati, Yai Kunti ora mati, malah sing dadi banten Paman Kuruncana. Iki pikiran. Aja sok seneng maeka wong yen ora gelem dipaeka. Mengkono Gendari. Sakmenika panjenengan nika nyepeng panguwaos kula mboten maiben. Ratune Ngastina menika Prabu Jetahrata. Rak mung ratu dienggo gawe sawangan. Cobi, yen upami dan mboten kula tuntun ajeng ngatur dos pundi wong ora weruh apa-apa. Kula menika kanthi dasar mekaten mikolaken dhateng Kurawa yen Kunti sak pranakane mati ingin badhe jumeneng ratu temtunipun satunggaling putra Kurawa. Kula badhe dipun garwa Sinun Prabu Dasrata sampun matur. Kula purun ngladeni wong cacat ning
yen kagungan keturunan kudu mukti wibawa bisa njunjung asmane wong tuwa. Sareng pinten sakmenika ngasta pangwaos mboten badhe pun nglinteraken dhateng putra keturunan nanging badhe pun paringaken pendha menika apa ya wis mikir. Putra paduka menika kathah 100 wicalanipun. Upami pendha ingkang nyekel pangwaos wonten ing Garing Istina menapa mboten badhe damel rerehan para putra-putra paduka. Ing atasane Dicarata luwih tuwa timbang Pandhu kok tinggo rerehan. Iya ora sing ngene. Leres. Kebayi ngreh wong tuwa. Panjenenganipun leres dados ngendikanipun Kakang Gendari Koko Prabu. Kowe melu nekseni apa ora? Kowe aja melu-melu sing ngene. Nalika Yayi Pandhu bakal seda kagungan wewaler, kowe nekseni apa ora? Yen aku mung dititipi tumraping negara Ngastina. Iya nekseni. Ning pancen leres dados ngendikanipun Kakang Gendari. Durna, nun. Kowe durung suwe nang kene. Apa nalika Yayi Prabu Pandhu ngendika kowe nekseni? Mboten. Cukup meneng. Nggih, matur nuwun. Iki dudu samestine kowe melu-melu. Nggih, matur nyuwun ngapunten nggih. Aku ngerti yen pamrih Gendari kuwi njunjung wibawaning anak. Ning yen cara kaya ngene iki rak dianggep aku sing angkara murka bakal ndepani negara Ngastina nanging mawa pangorbanan kuntil sak pranakane. Aku milik apa to Sengkuni? Mbok yo ngeling ngono, rikala jaman kowe urip ana pradesan saiki dadi mustikaning patih Jur Gendari ngrumangsanen kowe urip ana desa tak junjung dadi putrining kraton. Kuwi mbok yo ngrumangsan. Sakmenika ngaten mawon. Yen mboten sayukya saking penyuwun kula, pisah ya pisah. Dinten menika kula mboten badhe ngurus panjenengan. Arep mlaku luweh arep ndangkang lan nabrak-nabrak ya luweh. Wis pira-pira diduntun pendak dina diladeni nek perlu didulang yen dahar kok ya ora ngrumangsani. Lah nek aku tok pisah engko kacau aku. Sangat radi sapa? Lah pramil menika mbok inggih pinjen menika yo ngregani karo bojo. Nggih penemu sing becik kok ora diregani. Kepara malah nguman-uman dek jaman urip nang desa. Badhe yang dusun wong ingkang kula tresnani menika rumiyin Pandhu. Putra Rama Abiyasa sing paling bagus ya Pandhu. Kabeh do cacat. Ya wong Widura pincang, Pandhu tengeng, Panjenengan sewu wuta. Apa ora pira-pira wong ayu ngladeni wong wuta ya sing muni. Ha nggih. Men. Bisa aku tak meneng. Semongso bodho, do rembugen. Senajan aku ratu, wis tak nggone genep-genep, tak ra melu rembugan. Sengkuni kula Kakangku. Playune Pandhawa kowe ngerti? Mlebet wana kamyaka. Aku njaluk wektu iki kowe budhal karo Kurawa. Aku njaluk mati urip Pandhawa cekelen adhepna nang ngarepan. Sekara para kang tumingal perang campukan samya matali klerada tebilateng koto dayang kumangun sang nitibin sang sangat hadinyo medali bungkus terus kawelaga kaya buta sing ngregir pasti juga dendanyo mangamba boyo yen mengaten kersanipun Kakang nggo nyuwun pamit nganti Kakang duluripun para Kurawa sing ati-ati. Kakang Durung madal pasah. Nggih, nyuwun pamit Kakang nggo. Sing ati-ati Durna. Koko Prabu nyuwun pamit. Wis gek minggat. Ora pengen krungu gunemu. Oh nggih. Ayo Dursasana. Nggih nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Sing ati-ati. Rama nyuwun pamit. Wis rasa do pamit karo aku. Kurupati dan budal. Sedika Kanjeng Ibu.
budal sedaya Pranayaka badhe kundur kidaton mboten ya ayo lha ngendika menika sing mantep ya ayo jane aku ora lilo nek Pandhawa kok diancam patine lha cekap kanken nggih mawon ya wis ndak tok tuntun aku malah gebrus Pujamban punten dawuh Raden Ayu kundur kidaton derek kok iya oh wis ngesti marang sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita Ratu sekarang sekilah peninggalan sang Pandhita Tan Kena Wolawali sabdaning ratu sepisan toto tiyang sak negari ibarat Ndha Tirta Kresna kang nimbing glancang situning pareng ayunan tilumebe wong aku ngarep kuntri kidaton mongko ing galih wong aku sakmusna midhanget atur Pranayaka lamun tos angestu padha dawuh-dawuh ingkang sinuwun
jepit kusing duwaku melon ngeneng kendya sang abege kalengku sagung jajahan nanging sang tangi kibit risang resikane koputo sing kang wonten nggih atun kutapun pagelaran jal rekyan pati harus sing ngawi sangganing prasata kura pinandigan Raden Nara Nurwenda Windandini pun saking prasata kura pengawi asta benjuk lebeting gedhe kagating prasata kura nyasuking palenggahan pating kedanda pating penjelaku maling lekal
ngawe sangyaning prasata Kurawa pendeper munya mangungkung kong pere munya mageter sinaut swaraning turangga micil paman semuning putra Windang dini nyadong dawuh pamuan Nusara paman ingin putra Kartomarma nyadong dawuh paman nuwun halan paman semuni nusung urta paman lah angger aku weruh Kurawa ki seger kepenak ning ngeres kepiye angger tak awe gruduk teko kabeh gawe bombonging pikir mengko nek nampa dawuh semprung minggat kabeh Kurupati wonten dawuh paman kadang wis padha mlumpuk kula semanggaken Kakang Durna kula dicini niki Kurawa sampun kempal ingin kadawan supados nata Kurawa panjenenganipun aduni nggih bocah Kurawa ora tak wiji-wiji ngenani bab nalika semana nggonmu padha gawe bale golo-golo ana ing kutha Wanarawata ing pengangkah sing tok gawe bale golo-golo duk kertas empol sepet sing ing kono enggal bisa kobong yen to mambu geni samudanane Pandhawa bakal nampa negara Ngastina separuh nanging nggone tandha tapasta kudu nang jeron bali golo-golo dijak pesta raja karo kadang Kurawa kabeh ngunjuk waragan dasar Pandhawa ki ora kuat temah bisa jengkelang ora inget Purwoduksina banjur bali golo-golo diobong aku matur marang Koko Prabu Dasarata lamun pengen dadi kuwanda 6 cacahe kuwi Pandhawa lan Kunti ora ngira jebul kakekmu Kuruncana sing dadi banten mongko Srimbit tegese kakung putri kawimbuhan putra lan wong sudra ingkang kulna ngemis melu kecemplung ana bale golo-golo dadi muntape Kakang Mbok Gendari wose aku wis nyrambu ana ngendi playune Pandhawa sakwise metu saka dening bale golo-golo sangka dawuhe ibumu mati utawa urip Pandhawa kudu diadepake ana ngersane ibumu aja nganti nganggo wektu kesuwen Dursasana ing mandikane nggih Wan wong semono ku sing ora saguh sapa ngacung engko tak golekne ganti yen pancen kabeh saguh aja kok melas lan mesakake marang Pandhawa sesuk lilip saiki mungsuh dosaku kabeh saka mantep pikirku Durmagati kok ngantuk mboten mawon kesel ngopo ngungkek-ungkek boto nggih sak gawe-gaweane man oh la ya ning upami ta wonten tumandang damel mekaten kula mboten badhe nirwaken dawuh ngestu padha dawuhipun paman marem pikirku nggih man mpun kula antepi kok man bagus yen ngono mangsa Bodha Dursasana
ingin badhe ngatur prajurit sinten, Mas? Swatama kula dawuh kowe magang lureng prajurit coba tatanan ketokno yen to kowe duwe kaprawiran kepareng lengser saking kuswanan ya tak lilani Swatama mundur sang Swatama rangsang ya prajurit pendek swara umyong kalber gurnang puskur tambyur nyang sling panden tuhu telutak ler jolo diyan pranyata kawuryan asri ucap prajurit ngono padha siaga ngetokno kaprawiranmu lamun aku bakal dadi lurahing prajurit padha wigatena dawuh aja nganti aku oleh ala lan nampa duka ngrengsane paman nggih perdandanan goleki Pandhawa sawise mlayu saka bali golo-golo cekelen mbuh mati mbuh urip Semadya tata-tata ora wis kuntul bae sampun Semadya anggenipun perdandusan serampung nggon perdandanan pirantining peperangan digawa singgo panah jejer nggo panah singgo pedang jejer nggo pedang singgo bindi jejer nggo bindi singgo gada jejer singgo gada nggih sampun Semadya yen panjenengan Semadya bendhe tengara mangkat dicuk pisan siaga kaping 7 tata-tata kaping 3 mangkat mong Musnya rampung sang Swatama genyo merengapro wadya bala tinoktolan Daya Swatama turuna enjang bidhaku saking Astina Nagri ingkang apala Kuswa Prabu Sananira ler Surya Wedalira saking Acalaniti mungu-mungu sabun ceng wukir merbababan sumirat kena soroting Surya Megolan gunung
pindha kumbang semadu sarining tawang Madharma ngelmu kang sunyata kang asunyata mengkuliring kasarajanan Kakang Durna kula dijeni sampeyan kula aturi ngrumaosi yen dados pendhita wonten Wisna dereng tang diangkat dadi nujuming ratu niki mangke nek sampeyan iso nggunakake kawaskitan banjur Kurawa bisa nyekel Pandhawa sakuntine pisan panjenengan iso oleh jeneng iso kelakon ora mung dadekke nujum ning dipokokke dadi tangan tengene Koko Prabu Dastarata saya mulya sampeyan ning niki mangke nek sampeyan kok ora iso goleki lan ora bisa nggunakake kawaskitan teng pundi papan denge Pandhawa sampeyan ampun ngaku pendhita gitu iki cobi dijuni kula tak nggunakake kawicaksanan nggih kula matur nuwun dumateng Adijuni Dila kula sampun dipun paringi kelenggahan pendhitaning ratu nggih mula niki kula jaluk panjenengan ora kena mangu-mangu digunakake kawicaksanan digoleki sak ketemune Pandhawa mati urip diaturke ngersane Kakang Mbok Gendari kula kanthi mangke kula badhe madosi sangyaning para sata Kurawa ingin persasapus anlasak wana niat glagah alang-alang kang duwe sak dedeg sak pengamen akanti dedamel pirang-piring Pancakara tumbak kaya Jatingarang payung amruk kaya jamur teri lakuning para wadya persasat kaya dene sewa berkiti suarane watu berkiti semut kaya semut bubar saka jroning watu inggih senajan to mangkono datan kaji genti kang winuwus keparengan kepanggah wonten madyaning Wanawasa nalika semanten putra Mandura Satriya Banjar Patuman Raden Narayana kadherake marang ing Raden Setyaki dina kelandru mangu-mangu lenggah wonten madyaning wana ya puspita ing nungging taman